lagune dadi ati ning ngagem bowo. Oh, komplit wis. Waktune sing longgar. Oh, santai mawon. Wayangan yang pedalangan ki wis pendak taun kan berarti omahe dhewe ya. Omahe dhewe. Wong aku dalange ngene iki tenan wayangan tak bagi sesuk jam 12 awan no. Nang omahe dhewe kok. Kira-kira to, Rang. Iya wis tak kira-kira kemampuan ku jam 12 maneh. Kelewat jam 12 tak kira ya wis ora mampu. Ya iya. Ya, Dek, Sri. Nggih. Dek, ini ha. Nggih. Bawa sik. Oke. Kanggo Mas Gepeng. Gepeng Dekat. Kepeng rone. dadi ati. Oh, dadi. Nono. Dadi Iya. kamu. Lah tak kira ya sing kuwi. Dosen. Ajeng gegarane apa tau nono? Lah iya. Negarane kuwi kok tibane jenang gula. Oh, iya. Nek dadi ati tahu nono ora ono dosen. Lah iya terus. Bisa iki ae. Ora Mas. Nek ngono. Iki yo wis manut. Ayo nek ha. Ono mahasiswa ini kok dile rabi lulus ke dosene. Piye-piye nek dosen ya mesti bebas. Kepolo ya kudu ngajeng iki kudu dinut. Kamu kita tuh di sini cara kewan iki mung brutu. Weh. Wong wingking sing ngajeng ndase Hah? padahal Aku tiba brutu ndak seneng no. lah apa? Bisa ngerti situasi dan kondisi. Kita tuh melu gitu loh, nderek panggungnya Pak Dalang. Ya. Duduk. Sinyale kuwi lho, acara antena kan. Tusuk kondene. Iya. Dipaske, Paste lho. Kurang jero. Kemresek. Kode cutok. Iki sirah lho, iki sirah lho. Iya iya ngerti sing ngomong iki lentho kok. Oh, Elisa ngarani aku ndas kok. Oh, si Mustoko Kupolo. kepala. Apa Sri? Sri. Yo. Waduh. Bakul berambang. Lopot pisan kenal pisan yen gampang luwe gampang Saora-orane wong yo magister seni. Magister satu S2 iki. Mbak Alisa gitu. Elok tenan. Wah, nek kon ngendang apik banget tuh. Ngendang. Ngendang Mas. Jawa kok saya kok. Wis rasa. ora Yo, yen angel. Rasa digarap kan. Loh, angel ora sati garap. Angel ke itu. Rasa aru rek dimidhalke para piyayi budaya. Garwane sampean ki lho Mas nek dondong. Heeh. Mesti nglebokke benang nang gone jarum kae lho. Iya. Ki nek angel lak biasane jamak lumrah nek ibu-ibu lak. Ngono lho. Oh, ora tau dondong kok. Ora tahu kan. Taune dodong. Yo dondong dondong. iki permen to Apa ora Mbak Elis? Yen angel. yen angel Kok bareng bertiga diapani rek? Oh, BRI.
BRI. Kuwi kredit usaha rakyat. Nah, yang ngerti kok nek kor iki BRI ya, Mas. BRI aku seraya lah jiwaku lho. Kor iki kor. Si kor ki anak Antomo iki 1 2 3 yo. Jangan. Ro lu ya. Oke. 1 2 3 ya. Suarane sing paling landuk dhewe Sri Pesek. Sebabnya apa ya, Mas? Sebab Kok suarane paling landuk ambekane kok iso bertahan lah lama. iya, padahal nek di Cawang Madah iki ketoke sing nggo dadi rapate gede lho. Ning kok iso bertahan lama? Apa tak anu? Iki malah rodok cekak ya to. Lah iya. Iso dawa banget. Mungkin tandon suarane rada krungu ora. Ya jane yo nggo semono iki, Mas. Oh, anu guru-guru ya. Oh, suaramu landung. Bocah ki ndek ketoke laire kemis ning ngedene mbok kawis Senin, Mas. Awak-awak. Ngono lho iki. Elok iki. Anu hati-hati ya, Nduk. Ya. Nek kene anu to aja dadi siji ngene nduk malah kaya mbak ora enak. Iki rada rene. Diatur, komposisine diatur. Awakmu tengah. Oreone diatur. Awake tok apa ya komplit sak sirahe barangan. Kowe iki ning kono gerbang pintu tol. Siap? Oh, posisi mikir aja ngono kuwi to. Ngono kok magister seni. Iya dikandani kan dikandani. Setidaknya ki nang panggung lah ya. Bagaimana entertainment Supaya nek senine. ya ibu tuh nek lho kaya gendok Elisa iki. Lho ini saya Iki. bisa romantis. Jadi pas ngene iki ya nek kowe ngemik ngono ki nek wong kang nganggo latah. Lantah. Kleru. Umpamane. Nek Elisa latah nduk Elisa. Hei, mesti kali ngono. Heeh. Lah nek iki. Nek ku piye, Mo? Oh. Nek latah piye? Bahaya. Mikirnya ngene. Nah, ngono. Nah, dimanisnya Hati-hati ya. Ya. Iki langsung buka vokal. Langsung, Mas. Ya. Dilangsung ke iki. Langsung. Soalnya keluarganya harus nunggu ya. Langsung sembarangan. Yo, langsung buka vokal Mbak Elisa dulu senior aja. Nah. Senior. Oh ya, senior Siti. Yuk.